carita Patih Bayutinaya kabujung marang Adipati Karna kaos ngliga pusaka Kaladeta. Nenggih inggih wonten ing palagan Begawan Dewa Sekti matet marang mujijat tanpa kanyana-nyana wonten samirana ing langkung ageng. Panempuh marang Sang Adipati Karna satemah kontal ilang saka ing pandulu dawah wonten ing nagari Lawangga. Sengguni apa Kartamarma anggenipun wajar kok nrunjang-nrunjang wong wis kami gilanen wis ora etang-etung pager tak terenjang tumpuan watu tak terenjang kok ya ngoyak wae nganti ana wong dodol badak terenjang dagangane mawut-mawut. Anak sing jenenge dagangan kacang popo ki kena dijegoki anek bakul jamu. Tak trenjang mutah kabeh. Liar ngijoli kepiye kan. Aku nek ora ndelik. Well. Yen ngaten bebayane Bayutinaya. Nek ketoke mono mung dhewe nanging saknyatane ra kamangger Dipati Karna. Kaya kontal kena angin. Wah, lenggas kecoman. Mangke kula kendhalate gruing hati-hati ya, Le. Makiri rero nanggono Ronanggono gawe gelar sira
sing jenenge Patih Bayutinaya kuwi ya. Iya dasar nyoto wis apa Kartomarma. Kena tak pringgake becik minggato saka kene aja ndedeleng mripatku Drun. Ora pinter boyong dampar kencana aja maju buka siji bareng ngomong. Saya mongkok atimu gembelo mestakamu. Dupi bisa ngundurake Koko Prabu ing awangga ora semingkir saka ngarepan cangking siramu rene tak tandhangi. Banget pancen Seti Mandra Guna. Ayo Kartomarma kancamu jekna bareng. Tak tandhingi kadigdahan wah. Kaya iso ngempel jagat sumbar. Aja takon disa antem godrat diadil sirawak sembah dilamamu.
kableke sapa? Kablek kepripun to, Man? Ora genah. Kaya iso ngepasi nggon sirah ngono. Tiba tiba kringkel. Uga dokule Man ya kuwi iso nibani dies. Niba kringkel iki tak buang iki balik meneh. Kepaksa mancur ludirane. Mulane teles lan mulane kumu. Angge digodo yang watan. Kepiye nggih? Aduh, mboten iki pancen seti saestu. Bocah Ngastina dikepung wakul baya mangap maju bae kaya panjero. Simbar jojoang malang wentisnya gangsir sing jenenge Bayu Tinoyo kowe ya iya dasarnya toko sapa urung ngerti karo aku. Iki gegeduging negara Ngastina. Aku Arya Bulisrawa. Iki sing wong jahat. Ora dene sapa-sapa kok do ngerti. Ayo muni ora. Kowe tau ngoyak-oyak para sembodra. Mongko kowe nglimpe jalaran Janaka ora ana iya apa ora? Heeh. Elek-elekaning wong si Bulisrawa kang muwani ngruda parpeksa marang garwaning liyan kang saknyatane sembodra tresna karo kowe. Kowe kok ngerti iki kabar kok sapa? Aku ngerti pawartane. Mulane ora ana putri sing padha seneng karo wujudmu. Mergo kowe pancen elek-elekan klebu dadi penjahat Ngastina. Ora apa-apa. Kowe iki senajan pangeran nanging tekonmu rapik. Ngabdi ana Ngastina ora ngabdi mergo kowe tresna karo Ratu Ngastina. Nanging ngarep kepengin bakal mundhak bandamu. Iya ora? Heeh. Kowe mbok goro ora mesti cok adol glugu ya. Nerak tak utang ke. Apa jenenge tekone kesuma kok. Alah ya men. Wujudmu ra petho kaya alah men lah. Ora tak umume mah ngerti karo aku. Ora semingkir kowe gak tugel ngono gerubutan aku.
Panjen nasib bage elek. Aku iki weruh ana bekakas tiba ki lek mlayu sifat kuping. Male tiba ki nang kene. Yes kena meneh nggon sirah meneh. Aku tiba ora kejedut. Kerungkep kecocok meneh lek kok ketoyong-toyong. Jaku pecah. Mali pati kaya mesak indong ngono. Karang ya. Tak dama-dama tak ngisangi. Pecah itu. Nek sing ngijoline ora mbokmu lah. Kula nggih remuk, Paman. Udah jenenge remuk. Ana kala kok nggundu. Panjen Bayu Tinaya ora kena kinaya apa yen langgir Baladewa disi. sing muni majar-majar inggih. Iya, wong tua ketoyong-toyong. Wonten apa paman kok ketinggalipun tatu-tatu? Pancakara napa? Mboten. Inal lare-lare kestina menika gaman niku do ngenangi kula kabeh. Bibar wadya bala Kurawa malageng rayanggir Bupati Karna Ical kula kedepaken. Bayu Tinaya pengamukipun kados dene Sima ingkang ketaton. Penantangipun pecak asia-sia. Aja ming wong mesti pancen ana Baladewa kon ketok rendah. Kula ditantang man mekaten keparat ora patut dilawur sapa dulur gelandang kula.
Baladewa apa Kakang Patih Bayudinaya? Iya. Upama kowe oleh kemenangan tak kira suwe menangmu. Nek kurang bejo malah cilaka mergo Baladewa nyekel pusaka senjata Nenggala. Saiki ngono. Gandeng terang digawe apik wong Istina ora kena. Bocah awake dhewe iki bali ana kraton Loji Tengara nggawa dampar kepiye? Ewa semono pancen wong Istina kendel ben nututi tekan Istina wis nek kaya mengkono carane ningali manut. Tunggara dadoh ben Baladewa duka yen kowe mundur saka paprangan, aku bakal nyamudana. Aja nganti ketara aku matut marang daya panguwasaning Aji Pengamun. Ora bakal ana sing ngerti yen aku duratmaka. Yen pancen mengkono aku manut karo kowe dicoba aku tak rada satrado. Aja alak tirangan Kurawa jampar tak colong. Tatkala semana ing taman keputren. Para abdi ing sang tumandang damel. Wonten ingkang pinuju samya mangsak, wonten ingkang pinuju siram-siram. Wonten ingkang pinuju damel saening tetamanan. Ing kono wonten ingkang uninga yen dampar kencana tanpa wenten kang boyong wijil saking kedaton. Beto dening Begawan Dewa Sekti ngambah jimantara kapil saking katebian panjeleng para wanudya alok yen to wonten duratmaka alok ing para kawula dampar musta saking Harya. Kedaton kabeh seksine para kawula sing padha nyambut gawe. Aku iki magi mangsak-mangsak kok dadi ana gebyar-gebyar dampar kencana mumbul ana Jimantara. Aduh, lair. Kepiye suasanane dene kaya mengkene. Kok dadi dampar bisa lunga karepe dhewe. Lah kok ora kuwi. Aku ngakek rumangsa kacau. Mangan lotes kok mambu, Pak. Kok gak senanu ngidam, ya mbok iki. Gajal tilik ana. Kok sing ora-ora. Aja nganti kowe karo keluputan marang Kang Sinuwun Prabu. Jaka Pitana ya, Dik ya. Ayo padha matur kunjung kersa dalem ya sayu ya. Aja kesuwen.
Raja Kumala enten sinunggi dhateng Naurat sinuwun. Ngaturaken kawuningan bilih kagungan dalem dampar kencana musna saking kedaton sinuwun. Musna kepiye? Mboten mangertos ingkang beto. Inggih pancen boten kasat netra mekaten lho sinuwun. Musnanipun kagungan dalem dampar kencana pancen nyolowadi. Mumbul wonten Jumantara. Lah ya siji mumbul ki nang Jumantara. Oh, ya mumbul wonten Sabta Pertala. Bagi ora mbok ya mumbul, ngono iku cukup mumbul wonten Ngawiyat. Ora nang Jumantara ki ya mumbul. Ah iya wajan ora. Iki loro kok siji ya. Ya mengko kowe mono mungkune bagi ora. Ora ana kang ngerti sapa kang nggawa dampar. Mboten mangertos iku. Koko Prabu ketrawasan dampar itu.